Iki niate bertamu nang Tuban yang ini iki ya. Sedikit. Ngomong gratis. Kasih jempolan. Lagi coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Anda sehat, saya juga sehat. Semoga Anda sukses, saya juga sukses. Amin. Jumpa lagi dengan saya di channel Jejak Manusia. Jiwa petualang, suka tantangan. Terima kasih sudah mampir di channel ini. Oke sahabat Jejak Manusia, saat ini saya berada di Kota Bumi Ronggolawe, yaitu Kota Tuban di Jawa Timur. Kota Tuban juga mempunyai julukan Kota Toa. Seperti apa keseharian warga di Tuban? Simak terus videonya, jangan di skip. Mohon bantuannya subscribe, like, komen. Di desa ini Padasan ya. Oh, desa Padasan, Kecamatan Gerek, Kabupaten Tuban. Ini orang Tuban ya. Padasan. Gerek nggih. Mboten nate anu menek ponegen. Mriki wani enten nggih dipene. Oh nggih. Tapi ditebang. Damel anu iki lho, napa rompok. Ibune. Nggih. Ndak resik. Anu namel niku kados pripun? Legane niku di napa jenenge di Pipet. urung dicampur. Legen sing anane kok enten wolone ngeten. Nggih. Pipet. Wolo niku Wale niku togi bubung. Ngantos oleh wolo niku setunggal tapi pange wolo niku kadang gangsal kawan. Ngeten. Terus wolone niku nampun condok panjang niku dikelumpukno, dipijet-pijet. oh nggih. Terus dicegrek dipijet-pijet. Potosno. Dipendhet tiap hari napa? Esuk sore, Pak. Esuk Oh, sore. iso dadi anu nggih napa manjat. Enek. Esuk wedina sore. Esuk sore. Esuk jukuk. Nggih. Bengi engko bengi awan jukuk ya sing runtuhan bengi. Runtuh bengi. Nah, sing runtuh bengi iku wening. Lewegi tenan. Bagian asli duit kurang kan asli ini ngandung obat. Oh nggih. Samangke diundur terus dipeta mantuk langsung saged diminum napa mesti niku diendap berapa hari ngoten. Oh ya. Pokoknya nek kepengin duit digodhog. Nek ladang digodhog. Kamu nek digodhog kayak iki dadi benjok. Asale kan kudu dadi benjok. Nek digodhog nyair. Kembang samene iki lho mon iki magane pirang pakatan. Iki pakatene wit Dasek dosone dasek koyo kepelan ngene lho. Iki oleh wolo. Wolo iki jauh-jauh ngono kok bentuk ulong. Nggih. Kata ini yang kata saben sapang niku 3, sapang 3. Digendeli dados tunggal iki. Pipet niku dipijet-pijet. Nggih. Nek sing sualan sing disebut gogor wedok niku dite sualan, ana sualane niku. Niku ditutuki susune niku. Wolo niku enten susu calon sualan. Ditutuki. Engko nek bijak jadi kepengen urip dipotong dadi tuntuh. Oh. Nah lain pun telek anu telas wolone niku kados tepel ngene iki sing dirisi sing kotor. Ini tipis. Nggih. Pokoknya ngilangno apa ya? Ngilangno blendoke. Ngilangno blendok ki Pak Ahmad ini balik akadne kotor. Nggih. Ya. Lah kok nek blendok haring sedina sungi agak mampet diiris nah. Ngiris tak iki
Turun anu resiki ngoten mawon nyampri. Di depan nara rusak. Rusak lah. Pokoknya resik niku lho bekas tuntuh. Nggih. Bekas tuntuh niku kuning-kuning semu garing nak kalet bintone. Sedikit ya. Supaya dados toa niku didhepaken tiang dinten niku. Yo niku anu nek soal niku pun sing dhuwur pun doa mesti nek legen enten kroe, mesti enten kroe. Kok bapak nopo iki iso beningno. Tapi nek doa mesti dikroe. Di bumbune ase teng dhuwur mawon. Di dono niku bahine tok niku legene tok. Niku menjadi doa ngisor. Oh, nggih. Mboten enten kroe niku Pak. Ya mbak wape niku lho wape tipake legen niku ampun dados obat. Bunuh cek kotosan memang jadi toak. Yo panas yo, mbah tanane ono. Yo pahit yen ngono. Samangke niki napa salite pinten nyegani sak niki? Nek sing asli larang, nek sing umum ngeten iki nggih 15.000. Tapi liter kowe. Nggih perlu jere kados ngeten iki nggih 15.500. Iya. Tidak ya didekno, ditumpul didekno. Mungkin jarang ya kalau bikin aja. Murah ya. Malah aku dikon ngombe tak bledhos weteng dereng alah wong apa iki ya. Kok kawane petang usahamu malah tak bledhos ya. Nggih. Iki kawane tak weteng. Mantap sekali. Nah, ngono tambah jangan minum mawon. Betul saya duit. Duit iki ora sampe tak dimulai kanggo jamu. Medun. Nah, legi lho sak kecek niku telas nah, sak kecek niku sak bumbung ya sak monten bumbung. Mboten tuk dhewe. Nggo giling ya sak monten. Nggih. Ora wong santai nggih nak tenan niku mboten krasa napa-napa. Nah, sareng enten sak jam niku kula pun mboten ngetukno galeng kula glorot kok menek galeng ajeng langkah. Nggih. Galeng ini galeng. Nggih. Galeng kapal wates. Galeng. Lorot ngono lho kok enak. Iki iki ora dhuwur iki ya. Padahal ya legi enak. Ya legi Ning kono sing kene sing jero teng umum. Nggih. Teng jero teng umum panas. Wong iku wetenge anu panas. Oleh panas cukup panas modal. Modal dhuwur tuk. Goroan to irung rawa sawas. Nah niku rawa. Wong iki mengger-mengger matane gayar. Yo berarti wis munjuk iku ngomongi barang ora cek ketara mesti munjuk niku wape niku mendemno. Nggih. Wape. Nek barange mboten mendem napa-napa niku. Oh, niki aman nggih niki. Aman barange. Wape mendem niku. Oh, wape. Iya. Dadi mantun nek minum katet wis wape aku munjuk. Ya munjuk ngeten iki panasna lah mungkin nek cemrap rak ngrodal rumah kaya iya. Terus dhuwur muntuk moning lha akhire ini ra kuat meledak. Wong dibumpet kok malah urip ngoten. Iya. Nah, ini ya toa ada minuman khas Tuban ya. Tuban terkenal memang. Ya minuman Coba coba minum. Nah, ngomong gratis. kayak semut bola kudu rokok betul. Nek mungkin wis ahli ngono. Sebenarnya ramangan, pokoknya sejegere ramangan ngombene kene tukang kayu kula semrep. Lha kaya Pak Rang lho. Ayo sak penting iki. Gede iki penting cilik. Rasul jempolan ngilang-ngiling. Bodok nang bodok ngono ta. Ragrung ayo mbah manung gore jaman. Langsung ngombe ya.
Neh, takut berkawin neh. Wong ngendeng guru, nah ini juga, monggo. Iya. Ini kok dikali sama. Oh, nggih. Iya. Monggo, banyak. Aku juga. Ini iki ning kono ning emak. Ini juga nggone wong digawe ya Wis sak ngono kae. Oh, ngoten nggih. dirikan gedem niku 30 liter. Oh, nggih. Tumpuk rong ngono. Enten ah, Mas. Ngeten sana ya. Ora ono Berarti kene angel nek kulkas ngono digawe lho. enten hajatan ngoten wis mesti enten kawak nggih. Utamane niku. Nggih, nggih. Berarti nek enten hajatan enten kegiatan apa enten Ini kok ngene kok kawak pasti enten nggih. Tapi kamu kok sing kula senengi niku nek enten niku lho main jutaan nggih. Oh, nggih. Dino nasi juga ini alah. tapi nek towak Pun mboten ngurus kepiye, sing penting ngecap mawon. Mergo pikire budek. Pikire sentrong untuk iki. Sekarang jaluki dhuwit. Nggih, nggih. Mbok ana papat dewore 5 ngono ya ra juru. Nggih, nggih. Sing kadung kacan minum. Daso nek kene wale sampai jauh sakit metu aku rasa. Pendeme tok pun Sakit oh sakit kepala. ngeluh sakit. Oh ngeluh sakit kepala ngoten ya. Cepat-cepat Oh cepat-cepat. Oh nggih nggih. Mergo sakit ini berkene ditekan kon jero iki. Oh nggih. Tapi nek diukokno mboten ditokno. Kadesen apa? Hah? Di kan kadesen apa niku? Ditokno mangan mungkin ngumpul mili. Oh ngoten. Oh. Di logok mangan mili mesti. Mboten sepiro sakit. Nggih. Di karamno niku logoke niki. Betul. bulan-bulan ora sare Lagi coba. Tapi tak pas. Enak. Waduh. Nah. Nah, ini ya. Seperti ini ya kalau kita bertamu ke Tuban ya pasti ada jamuannya dari Toa. Sekian. Jejak manusia minum toa. Bisa titik wae. Suwe tawa. Engko akhire ditambahi setik-setik ora patek foto ngono lho. Nek segera ngono ya waret